Alhamdulillah wis selesai pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ning konten Mbah iki wis selesai. Saya tumbas 50 gendel nggih. Sudah selesai, sekarang dihitung Mbah Kemi. Engkau Mbah Kemi bingung deh. 10, 10, 40. 40. Ini gendeli cilik sampean. Betul apa mengke tak nggih kula. Jenengan anak gede-gede mengke lak mboten bathi to, Mbah. Mengke kula sukake dulur-dulur tangga ngoten, Mbah nika. Kersane sami merasakan bayem tandurane artis catwalk. Nyonya Kemi. Lho, kok luweh, Mbah? Nyonya Kemi Wijayanti Kusumawardhani. Sampun, Mbak Indah, kersane niku lak empun Mbah Kemi. Anu Mbak Indah dhewe. Ngono pemirsa. Jenengane nek kalih Mbak Indah kok walah. Mbak Indah karo buyune koyo dulur wedok. Kayak dulur wedok. Lah mboten dulur wedok pripun jenenge kembaranku kok Dulur wedok. Nggih, Mbah, matur nuwun, Mbah, ampun diakoni kados dulure wedok dhewe, Mbah. Ya Allah. Matur suwun, Mbah Kemi. Aku kok Mbah Kemi ya bayeme Kita doakan selalu ya Nduk, Mbah Kemi sehat selalu, semangat selalu, tandurane diadohno saka tikus lan homo wereng, kutu loncat, lembing, kepik, rongos, beser, pone ya kepik. Lah, muga-muga adoh. Kutu loncat, terus tomcat dan lain-lain ngadoh saka tandurane Mbah Kemi. Wes ben subur kabeh. Sakmo ini dhewe pemirsa jios. Dhuwur sak jagung. Iki yediang. Iki sobau. Sing nganggo klambi Deli Wafa kae sobo dadah. Sobo Tegal. Lah nika Mbah sing sepanjang nika pisange sinten, Mbah? Suret niku. iki gedang kupluk nggo gawe lontong. Jenengan jenengan ya? Gadange tiang. Kula mriku gadange sak mrono. Oh, mriko jenengan. Oh, nggih. Oh, nggih. Oh, ngoten nek gedang kluthuk ijo tinggi damel rujak, Mbah. Gedang kluthuk niku sing enten isine tengahe nggih. Rujakan. Nggih godhonge kena nggo napa? Nggo Bungkus lontong rupane mengke ijo. Ijo ruyu-ruyu. Lontongnya niku putih, ngoten Nggih. gedang biasa-biasa ngoten. Nggih. Oh, nggih, Mbah. Pemirsa, wis. Yes, pemirsa ki saatnya kita pulang. Cus. Mak. Kalau di ini. Oh ya, ayo Mak yo. Oh. Aku cari ya. Ya. Terus sum 2 ya. Ya. Sum 2, terus minah 2. Ya, minah 2. Mak malam. Minah 2. Terus mak malam 2. Nek pani 2. Iya. Terus titik nokono piye, Bu? Iya, Mbak Sri yo, titipno sisan Mbak Sri nek galang ya, Mak. Iya. Iya. Lho Intan ikut. Wis ngetitiri, Mak. Dekne wis ngetitiri. Itu wis. Oh, lho, aku gak apa-apa. Iya. Kuwi engko lek sum. Iya, jari yemi atemi. Iya, Piye-nya, iya aku baru tak iya wis. Sampeyan sandale ndi? Aku di kono nek dhewe. Oke, aku tak jemput kok kene sampean. Nek dik dhewe ya. Oke. Berbagi bayem. Ben sesoki apa iki kene? Kendilan kene ben padha masak bayem. Lah yo diopahi sone. Diopahi. Antuk alhamdulillah. Nek tiba jenenge Pak Ul. Nang, kok nang bucare gak kudungan aku tak kokene ae. Tempatnya bucare pemirsa. Pijet. Oh.
Lanjut pemirsa, Bu cari lagi pijet. Cari guyu Mbak Yun paling ngeroh iki. Nek aku pijet ora kudungan nggih. Oleh ram tak kira. Walah Mbak Ram tak beduduk. Bayem. Bayem Mbak. Bayem apik-apik. Monggo lho. Niki Apik-apik tenan. Bener ya. iya, kalau menehnya. Nah. Wes ora apa-apa. Mungkin nek kakek lek tim tunggal ngoten lho nggih, sami-sami. Wis gampang kan cukup meneh, Mak. Apa coba Yun? Hati-hati. Apa coba Yun ledat loh. Iya, carane ngene, Mak. Ya wis. Alhamdulillah. Mbak Ana, Mbak Sum, Bayem. Bayem. Lha Mbak Ana ning omah piye? Mbak Sum sing ning omah. Bayem, Mbak, sesuk dikelo menir, Bu. Iya, iya. Sok kelo menir. Makasih Bayu. Iya, Mbak. Wes ben sak ret kene bendok lan Bayem, Mbak. Bu Mina. Lho, listriknya orang dikakno. Bu Mina. Bayem. Bayam. Halo, iki jenenge Al. Apa? Iya, ini bikin video lho. Ini ada. Nggih, sami-sami. Nggih. Bu Minah sak seret ngene ben dokelan Bayem pokoke. Ya. Nggih. Di Brambang kunci. Enggak tahu kelan bener aku. Godhok brambang kunci godhok. Nyambel panggang. Kurang ku lho, Mbak. Anu lek nopi 5.000. Ya. Duh, arek tutul. Mak, sapa, Mak? Bojone nopi. Sapa iki, Mak? Walah kuwi ya ya. Wah, alah Yulase Deni. Saya rene ya, tak rene. Wis titipno mak malam, ah. Malam. Sik titipno mak malam. Ning ndi? Kene ngarep. Nek mbok kelamene rapi-api. Aku yo pengen melok ra. Yudak darono. Alhamdulillah. Buayem, Mak, sesuk sampean kelo. Lagi mak malam nek pewanen lek sumberange pewanen wis ngicip. Mak benjing jenengan kelo asem lan bening nggih Brambang kunci. Mak meni sampean titipno lak wis. Mak meni kene ae. Iya. Ya sini ya. Wis. Mak meni. Engko Mbak Sri ben diterno inteni. Nggih, pripun, Mak? Oh, goreng keripik bengi-bengi. Oh, yo lali ya. Ya ya. Bengi-bengi goreng kerupuk, Mak. Iya kan lagi goreng. Oh, lagi goreng. Tawon. Oh, alah, pun. Pun Mak, nggih. Terus ya malam. Pun Mak, monggo. Penak menawa nek bengi no wadem ya, Mak ya. Kan iki nek iki sing masak pani sing lho. Oh, nggih ngoten nggih. Iki mergawe. Gawe cah ya. Larang ora? Aku gak Boleh jauh lho gak pirang-pirang. Anu menyok, Mak. Oh, wis ayo lanjut. Kok ditutup napa lawang? Ya. Halo. Intan Ibu minta tolong awakmu sing mlayune banter kompore Ibu wis tak pateni apa belum? Nah iki awakmu sing mlayune sing banter ya, minta tolong ya. Nek wis mati ya wis. Oh, berarti Mbah Yun ning arep dhewean, Mak. Cek api Mbak Yun. Saman itu, Mak. Kurung aku kayak siji ae wis. Aku sing gendelane cuwilik, Mak. Cukur sing gendelane cuwilik ae. Waduh kabeh kok doi Mbak Yun. Aku mang sengaja golek sing cilik. Mati, Dok. Wis aku cek. Ya. Oke, Mbak Nur ya. Iya, Mbak Nur. Nek terus sum. Terus lek jariem. Nggih. Lek jariem. Diyat. Temise Iya. Wis ya. Lek sum lek jariem. Lek atemi kuwi gelem ora? Iya, iya kayak iya. Lek sum ya Bu ya. Iya, Lek sum, lek jariem. Lek atemi. Mak Imi, terus iku sampean suntek. Sik Aku siji. Kene kok Nur ya. Mbak Nur, Mbak Kori. Ya, Mbak Nur, Mbak Kori, iya. Mbak Kori ya. Iya, mbahnya. Itu anu, Mbak Galang, Mbak Intan. Iya, anu Mbak Sri Dok terno ya. Ya, iki Mbak Galang ya. Terus kidul. Engko tak terno Pak Montor ya. Kidul aku. Mbahnya. Aku. Mbahnya. Iya, Mak. Mbahnya. Mbak Rasti, Mbah Yup, Mbak Lati. Mbah Rup. Baru. Heeh. Baru.
Lah iso Yati, iso Narti, iso sapa, Mak? Narti. Narti. Mbak Yati. Batas kayak ora. Sapa ya? Sik kuwi lho Mak Dasri sik apa Ya, sapa? Gak apa-apa Mak, aku njuk tulung sampean calno rono maksude. Pokoknya Dasri Ami. Iya, iya. Ami sik. Mbak Ami. Ami. Mbak Sri wis ya. Mbak Ini. Oh iya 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 Mak. Mak Sah Julali, Mak Sah. Heeh. Darwati. Iya, Mak Sah. Darwati sik cek kok nek sah ki lho. Halo Mbah Yi. Dahar sego jagung Mbah Yi. Dulu, Mbak. Mak Sah kayak Mak. Pas Mak. Alhamdulillah wis kemandumi Cah. Iya iya. Mak, sake sampean gawa gak popo, sesuk-sesuk tak terne Mbah Kemi. Oke. Dahar sego jagung Mbah Yi. Tak lebone nek, Mbak. Malah pas ngono wis hitungan, ayo. Kuwi engko anu Putri Kembang Randu tak goncekne sedelok nggone Mbak Sri. Kasih ibuku nih di mana? Iki lho tak. Aku citok ae, aku iki. Aku sing cilik ae aku. Golek sing cilik ae aku cilik lagi sing gedhe kaya Mbak Sri loro. Dek Dewi mboten purun kok, Bu. Mas bali mau pekok. Aja ngono ta. Ngono iki pemirsa jan mireng dhewe. Maja sampean seksine ya, Mak. Mbak Yun, aku moh pokoke gak apa-apa dik sithik-sithik sesuk campur karo apa Mak aku muni mang karo kelor. Aku pekok jadi Mbak Tingkan. Moh, Mbak, aku engko lak pet. Diklang popo no mau. Iya. Mak, masih mi. Iki bayem. Iki lho. Kana tan. Iki tan kana masih mi ya dua. Ini Mak, ngono. Mak sih mi nggih matuk kan. Iya wes ban kuwi nggo sesuk diurap apa ditumbar kencur. Nah, monggo Mak. Tak kok bobor mek ning kono. Makasih. Iya sama-sama Mak. Dari mana ini? Dari Intan. Makasih ya Tan. Nanggo dhewe ndekne. Tegal ndi? Tegal kono lho Mak. Kororo Mbah. Gone Mbah Kemi kono lho merah panen. Merah. Tandurane pancen ngene iki. Ya, makasih ya. Nggih, sama-sama. Amin. Amin amin nggih. Iso diurap, iso ditumbar kencur, iso di Iya, Mak gowo mak lampu. Amplop. Gak amplop. Amplop. Nggih Mak Simi. Sing kirim dua Sing wis kapundhut kirim doa. Ono. Ngono tan. Ono ning kono. Ning musala engko dibaca bareng-bareng dikirimi Fatihah. Seminggu apa pengajian ning daerah di Seren. Seren, Mak. Tuban. Oh iya, nek sesuk ning gone nganu, ngarepe nggone Mas Dimas kono kuwi pengajian, Mak. Sesuk. Sesuk, heeh. Minggu kok. Nggih. Iki mah nggone Mbah Lameh Mak ngaji ya. Oke, Mak. Sama-sama. Ngono kuwi entan melok neh. Ya kenapa ya Pak? Iya, saya. Ayo Rene. Ayo. Lah montore sampean? Iki lho tak tuntun ya, tak tupane motor tak tuntun. Walah. Lho Rene. Ini lho. Oh ya. Oh iya. Oh berarti Salwa gung mantuk Mak Jah. Kita gawe konten ya Mbak Diung. Jute Pak oh Mbak Dewi ning omah ya Mak ya. Weh lah sampai 2030. Ya. Udah. Iya. Ayo aku. Mobil. Kalau Bunda ning omah Bunda, mobilnya yo metu karo Repa lah, karo Dio karo Salwa. Ayo. Tidak Kak Nun. Oke. Nah, kayak pemirsa, nanti selanjutnya ben dilanjutkan Makjah nggih pemirsa. Ngetero bayem. Ngeterno bayem. Tuh Mbak Izzah. Dalem. Iki ambek ibuke sapa? Halo. Neh nyeluk neh, Mbak Yun. Apa? Wes dah ngono. Punya boneka. Iya, Dok. Alhamdulillah. Iya. Karo Mbak sapa kuwi? Iya, sama-sama, Dok. Kono ketok tak tori ya. Iya, Mak. Kono lho. Nggone Maksum. Ya, Oh ya wis, Sum. iya. Lah, glundung. Mak Jah sing mrono nggone Mak Jah kono gak usah tak tutno ya, Mak.
Lek sum Mbak Jari. Iya. Mbak Kori. Nah, Mbak Kori. Dek. Mbak Kori. Langsung dipondong lah wis ya, Mak. Lek Yatemi wis. Heeh. Mbah Yayem mang wis ah. Mbah Yayem deyat lek sum Mbak Kori ya. Wis engko sampean langsung jenggreng mleh ngono ya. Wis entar nek pulang. Mboten melok mak. Iya, Dek. Kene. Ya wes, aku kok kene ae. Halo Lek Sum. Ngabrek. Bayem, Mbak. Nggih, sami-sami, Mbak. Nggih. Dalam nggih bensin disayur menir, Mbak Kori. Sami-sami nggih. Anggone Mak Sum. Nitip Lek Sum. Loro-loro kabeh. Terima kasih. Emang Mak Imi wes. Nggih sami-sami Lek Sum aku pe langsung pulang keteng kulo baru lagi ngono ki lho. Lagi sesuatu Lek Sum. Dalem piye? Kok langsung ya Lek ya tak Iya, ngidul heeh. Mpun Lek Sum nggih, terima kasih. Bayem bayar bensin disayur niki kalih Mbah Yayem barang. Nggih mpun Lek Sum, kula tak nyon pamit sik. Alah, pendang ngabrek aku. Piye, Dok? Lek Sum aku terima kasih nggih katese nggih. Mpun. Alah, tumbas kalau. Nggih mpun pun matur nuwun, nggih sami-sami. Nggih monggo-monggo, Mbak. Aduh, intene. Ayo istirahat sebentar. Dadah Mak Jah, terima kasih ya Mak ya. Mak Jah aku terima kasih matur nuwun ya Mak ya. Oke. Lah kita melok mungkin. Lah iki lho, apa melu? Halo, aku wis ditinggal Intan. Wes pemirsa ora iso ngetutno Mak Jah. Berbagi ning kono. Wetenge rasane koyo di sunduki cekit ngoten lho pemirsa. Tak kerokane dhewe. Terus tak lanjut nih, nek durasinya kurang aku tak mencoba kacang edamame. Kacang edamame iki pemirsa. Oh iya ya. Ngeteronggone Mbak Sri. Cukup ayo mlaku ae, cukup dua. Ibu kayak sing cilik ae, Mbak Sri sing gede-gede. Ibu sing cilik ae. Ya wis iki ayo. Yuk kasih Mbak Sri. Gimana dua loro ya, Dok? Sampai melaku neh, Dok. Aduh. Disyukuri. Oke, agak teko. Yoyo kuwi yoyo minggir. Yoyo datang. Halo. Gone Mbak Sri. Cus, agak teko pemirsa. Biasanya apa nggawe konten sekalian kan Repa untuk produk nih lho pemirsa di sisan di foto-foto no Avialit. Oh Nduk, Dedek ya dedek enggak lah. Loh, ada jadi kalau sama nih. aku nih namaku Iki jenenge kacang apa Dok? Kacang edamame. Kacang apa lali aku. edamame. Edamame. Kedeli tapi iki jumbo. Jumbo. Jajal, iki ya jek pertama kali lho. Dicoba ngene lho, Dok. Lho. Iki lho. Nah. Rasanya piye? Bismillahirrahmanirrahim. Enak ini. Kok kedeli pemirsa? Cuma yang kedeli ning kuwi. Intannya gak boleh makan kacang aja sih sama mama kita lo ya. Tapi ya. Apa-apa itu enak kok. Enak pemirsa enak. Aja lah. Wah, enak kok gak boleh piye? Boleh nggih pemirsa nggih? Enak loh. Enak itu. Kayak Intan mau kedeli biasa kuwi lho. Lho, iki cuma lebih gede. Nek tuku ning ndi pemirsa?
oleh-oleh dari Mak Damis, belinya neng gone Solo. Berarti Sesuwun dikei. Kan sakmene. Ibu juga separuh. Oh Mbak Indah juga separuh. Ada kuwi tak bagi Mbak Indah 2. Dik kinara ku ngene mak iki yo, Bu. Mungkin nek di blender lembut boleh. Oh, di blender Bu. Blender boleh. Itu digodhog kan. Nang kene iki bakul kedele iki sakwite lho Mbak, harus digubet-gubet nang ngono kae. Sak gombyok ngono kae 3.500 4.000. Ngono. Iki bahasa kerennya edamame ya, mesane ngono iki kedele tapi cilik ya padha iki. Jenenge kacang iga mame. Edamame. Ya pun pemirsa nggih demikian konten hari ini doa terbaik untuk kita semua. Mang malu Mbah kami panen bayem. Mbah kami memang tak iwangi. Wis di ndom-ndomno. Karo makjah, karo makjah. Terus ki repiu kacang. Kedele jumbo. Tulisannya ki edamame. Tulisannya iga mami. Edamame. Kan kami pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dibukanya lho ndek tanduk ngene lho. Nah, cus. Ngono. Ya.